akuntansi 3. Kula badhe jlentrehake babagan tembang gambu lan nembangake tembang gaweane kula. Sadurunge kula nembangake tembang gaweane kula badhe jlentrehake babagan tembang gambu. Kaping pisan, watake tembang gambu. Watake tembang gambu iku supaketing kakulawargen utawa akrab. Sumadulur ngandharake tantangan kang kereng. Kaping kalih, maknane tembang gambu. Maknane tembang gambu yaiku nggambarake watak pawongan kang ngancik diwasa utawa pribadi kang sansaya diwasa. Mula isa jembuhake kabutuhan lahir lan batin, kaluarga lan masyarakat, pribadi karo Gusti. Kaping telu, patokane tembang gambu. Patokane tembang gambu ada telu. A. Guru wilangan. 7 sedoso kali 11 8. B. Guru lagu. Guru gatra. Ana gangsal. Saniki kula badhe nembangake tembang gaweane kula. Yen ngendika diatur basane kudu becik lan alus marang ibu lan bapamu ojo wani. Prilakunipun diatur supados mlebet swarga. Cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.